Rasane aku krungu kabeh senenganmu ngrasani aku terus. Lah kok ora ngrasani sapa wonge-wonge sapa? Sampeyan iku wingi kandha tri janjian ning tempat biasa ya. Kaya biasane jam 10 tenjlek kudu wis tekan gone. Lah iki jam pira? Jam pira? Iki wis jam 12 sampeyan lagi tekan kene. Sing sak jam kok ngono. Mati aku. Udah kecekel gue pokoknya, aneh pengen nih kok gasan ngolosok gue. Saya gasan kalau ya siapa? Pak ada saya pun mau keburu ya ya. Tri? Apa? Yo sing gede mangapuramu. Nek tekah kunyang papan kene kok anggap luweh disik gue tinimbang aku. Lah kok anggap ya kasunyatane kaya ngono kok lu arani nganggep aku ya pancen ngono kok nganggep. Kasunyatane ngono piye? Iki nek rumangsamu. Lho kowe lagi arep munggah wae aku wis ngerti. Kok tak lirak-lirik ora ono ketok aku nek kentekan ngomong piye kok ono. Aduh. Aku wis nek kentekan kata-kata. Kok tak sawang kok ngguri nang petengan kok ora munggah-munggah dhek kok aku. Masamu dhisik kowe apa piye? Lho aku iki saben-saben sak petemon sak bejanjen iki mesti tepat waktu tak andani. Lah iki lho Kakak. Ora tau mblenjani janji. Lah iki lho sing dadekke aku tambah macem lan maneh. Dene yo ngina iki lho eh. Eh, iki lho. Iki lho. Mateni wah bocah iki kok iso. Nek ora kene sing kok keplok tanganku kok demekno kono. Sing demekno sapa wong aku gak ada capean tangane sampean. Nek ngono yo setrume gedhe isih. Astri. Kakang, aku percaya karo kowe. Umpama kowe ora seneng karo aku lan kanthi tandhesing batinmu, urung tan wurungmu aku mesti bakal kok tinggal saka matamu. Ah, ya mesti wae ya. Aja meneh kok ae sampean iki sing nganu. Nganu wis sapa? Nganuku dhewe. Sampean iki rak durung duweni pegawean aku wis tresno karo sampean. Lah nyata aku ra seneng karo sampean. Kuwi iki aku ditakokke kecamatan aku mau. Piye? Aku kuwi lho Kak. Kuwi arep dipek bojo kecamatan. Dipek bojo kecamatan aku iki mau. Lho kok ora mau gelemi engko ben iso anak-anak metu bali desa. Kuwi toto porak. Lho kuwi iki menungso kok arep dipek bojo kecamatan. Tegese pegawai-pegawai kecamatan kakang lho kok dipek kecamatan anak-anak. Lah dak ngono lah wong kuwi iki lumrahe menungso kok. Dipek bojo kecamatan dak anakmu balik desa. Lah kok anak-anak balik desa nek ndek putu pos kampring barang. Kok gumun karo kowe aku. Seneng mbok yo seneng. Ben mbok yo nganggo atesan ora lek kowe iki kok. Kene yo. Kowe kuwi kene yo. Seneng kok dilonyar, dilonyor ngomong kaya becak potong. Pangkene kasunyatane kaya ngono. Rumangsamu raket sing padha ngeter aku. Aku percaya karo kowe. Sing ngeter aku e dunak-dunakan. Heeh. Ajane duwet ta ora dunak-dunakan. Dunak-dunakan saksakan bokok. Saksakan iku telo lek bokok-bokokan yo jami. Iki nek omong kok kok kandha ngono kok ora sujono tapi aku mesem guyu. Lah kok sujono piye pancen watakmu yo kaya ngono kuwi kok.
Lastri. Ayo niti kok, ayo. Aku kangen karo sampean. Lu kangen rak, yo kangen. Podo karo aku nek ngono Tri. Lu aku meniki saben dina umpama ora cedhak karo kowe, turu ra iso turu. Arep mangan ora doyan mangan. Tak kandhani kowe mergo bot-bote gedhe rasa tresnanku karo kowe. Ora Kakang, sampean turu ra iso turu mangan ya mangan ora apa-apa. Bakul bensin anak wak solikin pi. Tenang aku rangamu sih. Seneng tenang karwaku. Cok. Lahir batin. Lahir kanti tangis sing batin. Umpomono bocah lanang sing bagus sing luwayaku. Apa sekinan ini ora kapilmu? Ya delok-delok. Kok delok-delok pi? Godok nyanyi akeh ora. Wah mateni wah. Iki cilok kok iki. Nek mau ukur perkara bondo dono mati aku. Ora pokoknya aku wis mantep-mantep pengen jadi bojomu. Katek siti o katek rong antar seprapat tuh nek ora sampean ora lah. Iya, opo yo tenang. Heeh. Ojo karo aku nek ngono. Aku meniki lho Tri. Saben cedhak karo kowe nyawang kowe sedina suwengi ora kedhek betah tak kandhani. Aku iki. Aku nek cedhak karo kowe kok moko nyawang kowe sedina suwengi ora kedhek betah tak kandhani. Lho tenan. Dene piye wong atine nyawang aku sedina suwengi ora kedhek betah wong dhekne turu kok tanggone bojone. Tenan nanti kok. Iso ae kowe. Lho kok turu piye kok? Oh jeneng nyawang iki mesti ya melek. Pandha sama melek. Gegak erane wong ngagra luput pisan kena I'm
pisang-pisang anggurku ini rasa tresno karo aku kok pisah ati kakang yen aku tresno kelawan wong lanang ora bakal tak nggo dolanan mergo kabeh mau wis tak niati pawongan sing tak tresnani aku kepengin akeh dadi bojoku ngesuke urip bebarengan kelawan aku kok sewatu sedulur nek seneng aku kok ndora seneng. Kok bareng wis tak buktekke. Nek aku kok ndo tresnanku lan batin karo kowe ndora aku mok jongkok. Harmu piye? Sing jongkroke sampean sapa? Lagi mau. Ora. Lah kok ora kok aku nganti jelungup. Iki nek ora kowe sapa mongkon ning kene iki sing ana kowe karo aku tok. Mika jupuran aja nek ora seneng kok ndora seneng. Ora seneng kowe. Setan tak ya. Setan-setane yo kowe iki kok. Kang, orang aku sih. Orang sopo nih orang kue. Jongkrok ke buat jongkrok ke. Salah, salah. Salah, salah. Salah, kartu ini ngopo kartu? Ya, nek menawa ngopo kartu ini ngopo nganti aku kok jongkrok ke? Lagi piye sih Cito. Banyak orang seneng aku tak mulai. Eh, situ kawin no para. Kawin gak orang, mungkin orang seneng kawin aku. Kawin no para, aku gak amuk meniki. Sejauh berapa langsung? Aku rasa ngerti. Berapa ngerti coba, aku mau ini kini kiku kue. Aku tak. Wah, enggak. Ayo, ya. Apa kau ngang-ngang? Ini sopa sejauh berapa aku? Sopo, sopo. Tak gua cok sih kan aku lagi ketemu ya. Omong ayu ayu. Ngomong. Ngangu ngangu rumah kamu. Gurimu kira. Guriku gini. Gurimu. Lo guriku gini. Ika coba ngomong ikan. Hahi hahi. Aku emosi, aku emosi. Walah kowe iki mau. Dadi senubruk aku iki mau kowe. Iya, mateni wong. Lah apa mateni wong? Umpama tak tubruk aku nganti sampean jengkel lagi wong aku mung sapa. Bareng aku mau tubruk. Heeh. Padha karo aku ditubruk gamtrek amet watu. Piye? Mau tubruk kowe padha karo tubruk gamtrek amet watu. Nang picek ngono. Wong mau anggap gamtrek itu mangsam. Kowe iki jane roh wong menungso semene gedene. Lah nek aku gak roh kowe gak tak tabrak. Kejadian apa piye? Tabrak. Juna aku ra ceblok. Ceblok ya lah. Ceblok ra mbledos apa piye? Mbledos apa malah malah mbledos ya iku wae. Semene gedene mok tabrak. Ora mbledos tak jaekno. Jaekno piye lah yo? Lah piye ndak? Saiki nek mbledos gak dadi sangler yo. Sangler yo wis ra. Kenapa apa yo? Oh, meledas kok sangar padahal wedhus opo piye aku iki? Ayo lah wedhus sangar wis ra payu. Ah, bergerak kowe iki, Tri. Eh, tak kandhani. Napa yo ana apa? Aku nganti nunggu kowe kan nanti kok kabeh jare. Ono perkara apa? Jane iki ono perkara apa? Perkarane iki gedhe ora cilik tak kandhani. Gedhene iki sepira? Wah, gedhe lho gedhe. Nek ngono sak desa Galdowo iki kan ngono. Apa yo? Oh, sak desa Galdowo. Maksudnya gedhe iki ora perkara biasane. Ono perkara sing gedhe ku apane? Anakku. Anakmu gede. Kira ora? Marcuan. Bu Marcuan. Lah aku ra ya ra lumrah. Nak lumrah nak ya ra ngono. Nek ra lumrah pancen ora lumrah. Lah iya kuwi. Ora perkara rupane. Lah perkara apane? Mangane gua ra lumrah. Mangane kok ra lumrah. Lah wis ana wong aku kok ape dipangan. Eh kok iso-iso. Ora ngandel kok ora ngandel wis yo.
ora percaya. Arep dipangan iki lho apamu. Wis dipangan lho aku kok. Apamu sing dipangan iki kok. Wah, kanggo mangan apamu wae. Apaku wae tak ora ngono. Wis ambu aku mung mangan sak senengku, kok sak seneng tak pangan ora tak. Wah, anak warman wong tuwa ora mok balekno neh. Balekno. Piye lem balekno? Ora ngajar lho anak kok melarang ngono. Balekno wis kadung gedhe. Ora aku dadi mbok ya tak lebokno neh, balekno neh sarwan murah di anak. Boten ketara. Kandhani. Aku ndek kajene rada dimeni kebo jan aku piye ya. Ha iki bibit mung sing elek iki terae iki. Bibit kok elek piye? Bibit kok ora kebo. Ha kok anak-anak tukul mengkene iki. Ya aku dhewe gumun aku wong kandhani. Kok iso kakencang mangke tok sang mbrah dak ngene kowe. Ndok angklop rada dibuka. Ora tak buka kan. Kabeh Mbak Yumpe kok kangkeng-kangkeng. Ya ora kang ya luwek nek ngono. Rabeni mbok lekmu kok lalek-lalek. De, rabeni mbok demu. Alah mbok. Terus sembarang kok ngono. Mercuwet. Apa bener kandhane wong tuamu? Nek wong tuamu keplayu, jare kok oyak arep panganan. Ora bodone. Ora. Ora. Lah mau nek omah iya kok ora. Ora kan? Ora tenan. Ora. Ora ngono kok. Aku ora mangan kowe mbok saiki. Semua tak sira bodoni aku. Ora tenan. Ora ngono umpama mbokmu kok arep pang sing ngene. Aku golek sing gembok akang. Kakak. Ana apa? Aku wedi nek klinik iki terus. Heh. Nek klinik iki terus. Iki sing dilire. Aja lirik aku kok iso. Heh. Aja lirik. Tak sawangi dhewe. Wis kok menek-menekan ngene lho, Mbok. Aku saiki ora doyan kowe, Mbok. Emoh aku. Lah kene kok saiki gak doyan aku? Sebabe apa? Sebabe ana liyane kok, Mbok. Aku wae. Lah iya tenan. Ana sing enak aja empuk, Mbok. Masak. Di orang tua piye? Ora, Mbok, kowe wis atas. Daging wis salat. Tur menek daging wis salat dipangan ya ora enak. Daginge alot dipresto ke Mbok. Oh, aku golek sing ora presto nanae, Mbok. Saiki njaluk sing ndi? Aku njaluk kae. Iya ta. Iki. Sing kae lho, Kang. Iki. Yo. Eh tak gecek sisan modar kowe. Iki arep mbok pangan. Tak pangane, Kang. Iki. Yo. Iki arep mbok pangan. Yo. Iki. Kur. Wah, aku iki katresnane rung taun maneh karo panku kok cetek. Lah kene lah engko gentenan. Kok gentenan beneran rumangsamu? Apane aku dhisik? Ada to piye? Ora enak campurane. Ora enak ngono. Ora enak campurane kotor. Kotor-kotor kalah anggere itu aku ya gelem, Kang. Kira-kira tegas kowe. Tegas. Nek ini bar dipormalin. Tegas kowe. Wartiformalin ora tegas kowe tak kandhani. Elah, wis pokoke bocah kae tak pangane. Aja ya, Wet. Iki ngono katresnanku, pacanganku ya calon bojoku. Aja ya, Le. Aja. Aja ya lho, kowe dimangani iki ya. Aja ya, Le. Aku iki padha ae kok aja cocok. Jareku gojol iki lho. Oh, perkara mujukno jarek kowe. Aja ya, Le. Gumun aku. Aja ya, Le. Kang. Ngumpulai ngurukno jari ku tak yukene orang ini. Iya pak Kang. Oke ini aja ya li kok ngunang-ngunang lagi kok. Boku tuwek-tuwek anjennya enggak pak Kang. Banyak bokmu. Banyak. Boleh pora kengat pun jalan bocah kaya tak pangane. Boleh wong liyo sak liyane calon bojoku. Tolong. Calon bojoku aku tetep orang itu. Eh? Ini anjennya bocah kaya tak pangane orang lah. Iya mana yang sisan kawe kue telung tak pangane. Yeah.
Iki nyapu kok malah ning alas. Kebersihan. Masa mung semek gedhe nek kok stapor iki lho. Lah salahke nek gumigol. Wong ora. Kurang wayahe kebersihan. Masak dong. Rusak kabeh nek kok. Heh. Aja nyapu. Iki piye? Rene tak urus. Tak urus. Mane? Ini lho. Rene tak takoni. Lah yo lho. Mosak. Heh, aduh. Lumprai udut ning tikang. Hah? Lumprai udut. Yo nek cakem. Lah iya. Lah iya. Lah kok ning ireng? Udut kok ning ireng iki lho piye? Mosak anu bunge. Wah, kelas. Ala gaman. Wih, kita kau ini mau malah kocang kamu sih. Nak nengi rongi ku iso ngomong iso rokok. Nak nengi cangkem cara iso ngomong. Contohnya piye? Contohnya. Contohnya yang ini. Wah, ada umbel. Kalau seksi saya. Eh, pinter kau kita kau. Pinter cang. Kau kacang ni kau. Kacang susu cior lah. Kau kita kau ini bi. Wah, ini gratis ini. Makan gratis, makan gratis. Jadi ini apa ya? Ini apa? Pira mangewu, mangewu. Eh? Mangewu. Kelarangan nah. Tak undaki. Pira? 2500. Nah, aja. Ya apa? Aja 2500. Pira? 1500. 1500 geblak dhewe. Heh? 1500 geblak dhewe ta pokoke. Wong jajan ramas. Ya apa lah, Dem? Semene nang ngene iku iso. Ora ngajar iki. Seneng koyo ngono. Bener nih Pak RT nganggone jam tangan. Alah alah. Protes saya. Iku jane wong. Sik sik sik. Gue man. Iki jane wong pas ndebolong. Kuwi kok ora ngono. Yo, iki ya wong. Lek iki nek wong larung lengkong e. Iki bolong proje. Tutup bolong sik lek kok. Eh, jajan sik ning kene. Iki lanang ta wedok.
Enggak aku bapakno yo. Aku mau raupi kowe. Ampun, ampun, ampun. Matane wong. Nek sing elek kok masuk iki. Hop, sik kijane lanang tak wedo. Mbok, sik apa-apa. Cara wedo kok elek kok sing iki dibruwe. Wes sik, ana apa? Aku melihat sesuatu. Melihat apa? Aku melihat rumbuan damen. Rumbuan apa? Tamu mau bareng dikenek nang ngene. Astagfirullahaladzim. Dene yo. Dene. Rumbuan damen kok semono mbrae. Kami apa damen kok? Ora mbok dosa takoni iki lanang ta wedok iki aku iki nek wedok ora percaya mergo ana mentole anak-anak iki wedok kok lanang diarek diromong di kondok ning ngene kok cepetan kok iso aku ora percaya nek wedok mergo ana mentole ndi mentol ndi mentol lho nek wong wedok iki tetep ora mentol mergo kowe iki mentol mesti wong lanang aku ora mentol ya ana mentole ndi iki gak mentol. Tak kira mentol, Mbok. Ayo ayo, tak kira. Saja undang kok kaya anakku, Mbok. Sing anus. Sing awet dhewe suara Mbok. Ya ne. Kawet dhewe ora sing kawet kok, Mbok. Undang-undang kok ngono. Tante. Aduh. Tante. Aku nyaran iki malah suwe-suwe ra koyo ayo mbok salah tante salah lho apa bu yu bu yu ngono bu yu ya bu enten napa to yu ayo gregetan sama cilik apa ora aduh sempal manggor kucul aduh kok iki dak guyan dak sayo jajare iki ana apa? Kowe iku ora dengar megue kene ora karepan macam. Kok geger manggon ndi? Tak goleki iku lek goleki kok mana lho? Ndi? Sampunge pasar nek Mang, nganti tekan kono kene. Eh, kenang lumpuk nang kene kok iso. Lah kan aku nang kene. Ayo, cedake ngono apa? Kowe iki ora ana geger ya. Iki ana geger tenan. Geger iki geger iki apa? Iki ana iku maksude ana kebo mangan. Salah siji kudu kelen dadi tadah kula mangsa. Cekel ayo cekel. Ayo cekel. Rasane melu-melu ning pinggiran iki nggih kowe. Yo kon melu. Ora lah, gen nggih. Tak cekel. Hati-hati ya. Thank you.
iki jane ana. Hah? Ya kok nganti podo. Keplayu koyo doyak-doyak dening kilas dalan. Lho kula. Iki kancing. Lho kula. Iki niki. Bloko panane. Takoni sik, takoni sik. Iki kancing. Jenenge sapa takoni? Iki. Pawongan sapa ngendi? Nggih. Nek wis didoke njaluk tulung sisan. Mbok menawa iso nulungi kan. Ben ora iso dimongso kan. Aja mronggo mringi dan gage matur wangane sing jin. Iki yo podo wae. Kuwi takon njaluk tulung. Kok njaluk tulung kok mbok omongi to. Wis wedi kancil. Kulo wedi katok caket iki. Molek. Kon sewu iki kancil. Aja cecak-cecak kok. Ah, sampeyan. Oh, iso plaket-plaket. Matur, matur, rada adoh sithik. Kowe kurang kenal. Nene. Oh. Apa demuk tenguk? Nuwun sewu, Kanjeng. Niki wau rak kula lan kanca-kanca sedoyo. Tembeke mawon wonten ning ndi mang pasar. Untuk pasar iki kula tetekake. Jeng cecok kok ora usah kewat kowe iki kok iso. Sing kewat sapa? Para matur kok. Wong tetekane tiyang sing aneh-aneh. Menungso aneh iki piye? Iki la pripun kang gak mendhuwur niku kawujudan cepu. Lah kang gak ipun ngiso niku menungso. Lah niku sing boten limprah kancil. Ingkang boten limprah mriku dahanipun kok boten limprah. Alah alah. Wis go nek matur kok aduan ra yo wis cetha wis jelas, ora usah plak-plak-plak. Kok ngamuk. Semburu aku semburu. Aja semburu. Nggih, mriki pacaran kok. Niku boten limprah daging makmu niku. Lanjut daging apa? Daging menungsa. Niki wong diajeng dimakan iki lho. Niki wong diajeng dimakan. Kuwe. Nggih niki wong diajeng dipangan kula. Dipangan wis dipangan apa namanya kok rene ya kok diketen aku. Pangan kok pangan ora usah ngaku ngene. Lah mulai iki mau ya tenan. Kula ajeng dipangan kok sing kula ajeng dipangan tenan. Utawa itu ada podoan kok iki rasane kok banjur kowe podo keplayu kabeh iki apa kebone ngoyak mrene tasih nggih yen ngono semingki lho nggih matur nuwun ayo oh nggih ayo karya oh dadi kowe sing gawe geger ing desa kene iki kowe oh iya peluk kowe iso kekandhan pancen aku bisa toto jalmo kaya kowe yen ngono kowe duwe jeneng aku duwe jeneng jenengmu sapa jenengku Marocuwet yo mergo aku apa bawak kebo mulo akeh kang padha ngarani aku karan kebo Marocuwet kebo Marocuwet tak jaluk ing papan kene aja mbok bacutake nggonmu gawe pangorbanan mangan jalmo menungso cukup pas mene wae. Ngerti ya? Ing papan kene iki desa kang cilik. Menungsane mung sekithik. Lamun mbok pateni saben dina mbok pangan suwene suwe menungsane entek. Yen wis entek menungsane, njur kowe mangan apa? Oh! Sik kowe sapa wani mepalang ki aku? Aku pepatih saka Majapahit. Jenengku Maudara. Patih Maudara negara Majapahit. Maudara. Aja mbok bacutake. Aku menggak kalawan kowe ora teges. Ora teges aku mepalangi marang kekaremanmu kang sok seneng mangan menungso. Nanging tinimbang kowe mangan menungso ing desa kang cilik iki tundone menungsane entek kowe ora bakal iso mangan luwes lawase ing kene ana papan kang menungsane akeh kok pangan kira-kira nganti selawase urip ora bakal entek utuh ing papan ngendi Patih Maudur menungso-menungso iku mapan ana ing wewengkon Kadipaten Grati nanging bisa kelakon kowe duwe tandon pangan saben dina siji utawa loro nganti selawase urip ora bakal bisa entek. Saranane, saranane kowe kudu ketemu kelawan Adipati Ngrati Bandar Subali Patenono. Tak patenono. Mbok menawa srana iki aku bisa nyilep bali angin pancen. Thank you.
ison kaya kowe lan aku. Kokon panen panen pan. Wis ngatengi sakene. Wis ana. Ora jeneng aku tambuh karo kowe. Ning mbok menawa pisan aku ketemu karo kowe. Sopo sing dadi jenengmu? Lan opo kekarpanmu? Jenengku ana ing Kadipaten Granthi. Jenengku Marocuat. Aku nggoleki sing jenenge Bandar Subali Hadipati Granthi. Jenengmu Marocuat. Iya. Goleki pengayoman ing Kadipaten Granthi. Bener. Kanjeng Adipati Bandar Subali. Iya. Semendai, Kanjeng Adipati. Iya, Kakang Bandar Pati. Kebu Marocuat ingkang dados naminipun. Ewan dene kekajenganipun pengen pasti kalian menjenengan musik. Oh, kowe Kebu Marocuat. Iya, bener. Ngerti sing jenenge Bandar Subali. Iya, ngerti. Aku Bandar Subali. Kowe jeneng Bandar Subali. Kebu Marocuat, yen wis ketemu apa karepmu? Bandar Subali manut ora paten. Iya. Yang ngono kowe minta surah soe mojo pae. Aku minta surah pamit. Thank you.